Brang Mekah. Terane masjid. Jarak swate ning kono. Narun tahu. Gono yo enak lho piye to kabar enak kabar enak aja ya aja kabar ya best corner nggone. Tak demek awon. Iki latihan. Muga-muga teko kono. Aku piye nek ya temen gak yo golong to kok iki ngene iki aku piye. Opo seru. Golong. Yo ngono kuwi kok. Ya. Ya sedang